Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pon 18 September 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer woing gesang. Para adiyuswa, gesang tanpa katresnan, kadya wit tanpa woh. Mekaten ngendikanipun Khalil Gibran. Nalika nggadhahi katresnan, mila gesang linangkung warna-warni. Pitakenanipun, katresnan kangge sinten ingkang badhe kita tengenaken? Katresnan dhateng manungsa utawi dumateng Gusti? Pundi ingkang kita tengenaken? Pepinginanipun daging utawi pepinginanipun roh? Galatia gangsal ayat 24. Lan sapa kang dadi kagungane Sang Kristus Yesus iku wis nyalib daging dalasak kabehing hawa nepsu lan pepinginane. Pasamuan Galatia nalika semanten nembe ketaman piwulang nasar. Kathah ingkang nengenaken pepinginanipun daging ketimbang pepinginanipun roh. Milanipun Rasul Paulus ngemutaken amri kita nuhoni pepinginanipun roh, karana ingkang dados kagunganipun Kristus kedah mekak pepinginanipun daging. Tundanipun Rasul Paulus merek pasamuan Galatia ngedalaken woing gesang ingkang sae lan jumbuh kersanipun Gusti. Para adiyuswa, ing tata gesang sakmangki kita kedah ngedalaken woh kesainan lan migunani kangge sesami. Mila kathah ingkang nyagetaken kita nengenaken pepinginanipun daging. Ananging Gusti ngersakaken amri kita tetep nuhoni dawuhipun Gusti. Awit namung gesang ingkang mekaten punika ingkang saged migunani kangge sesami. Kita mangertos manungsa menika tansah kaemut awit saking tumindakipun utawi woing gesangipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngersakaken amri gesang kawula nuhoni dawuh paduka. Awit namung nuhoni dawuh paduka, kawula badhe saged paduka agem minangka talanging berkah kangge gesang punika. Kawula pasrahaken kauntunipun para adiyuswa lan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken brayat ageng saking swargi Bapak Bambang Riyanto ingkang wedal sakmangke nembe ketaman duh kita wonten ing Manis Renggo. Paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah brayat ageng ingkang katilaraken dening Bapak Bambang Riyanto menika tansah pikantuk kegiatan lan panglipuring jati saking paduka. Kawula pasrahaken sawetawis pasamuan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Tanjung lan Bapak Yanuar Yudi wonten ing wilayah kalih. Kawula pasrahaken Serek Desi, kawula pasrahaken Bapak Mangku, kawula pasrahaken Mbak Cilik, lan kawula ugi masrahaken Bapak Budi Wikanto. Kawula pitados paduka ingkang ngreksa paring pitulung malakepara wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi, kawulipun Serek kawula ing GKJ Antp Andum Tresno Agape Salatiga. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem, sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Krapyak, sederek Setianti, ing GKJ Wedi,
kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Mijen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Witropodo Sidoarjo kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko lan ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.